balen ono maneh nek ngene mau ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Lah arep tampil apa? Rene rene jajal. Pokoke ora penak tak jongkrokke. Ayo ngadeg. Balen ono maneh nek ngene mau ayo. Ayo salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Raihan Elmarat Maulana. Kok ono Alfa Maret bareng? Ah. Panggilannya, panggilannya? Raihan. Raihan. Alamatnya mana Raihan rumahnya? Comal, Ujung Gede. Oh, lah kamu kesini sama siapa? Sama teman-teman. Naik apa? Naik itu, naik motor. Sepeda motoran ini. Ah, tapi karo sama mas-mas, sama anak-anak besar, sama orang gede. Sampean sing nyetir apa sing dibonceng? Bonceng. Orang nganggo helm toh? Orang nganggo. Nih ditangkep pak Kapolsek gue. Alhamdulillah. Sepeda motor siji ditumangi bocah piro? Orang ngandel aku nek bocah loro. Ayo jujur. Tiga. Sumpah tiga. Sampean mangkon ngarep apa mburi apa tengah? Kulo tengah. Tekan kene jam pira? Isa. Pamit ibune apa ora iki mau? Pamit. Biasanya lek ngaji jam pira? Bermagrib. Bermagrib ngajine. Berarti iki mau sama orang ngaji. Kan barisa Rene, aku Rene barisa wis bareng ngaji? Wis mbolos ora ngaji, ayo mbolos ini zaman kok krungu lek kene ana pengajian enten infone enten grupe ya wis biasa melu majelis sholawatan ya nak nggih sing api biasa joget nek sholawatan sholawatan ngopo to ngamu sing apik nek selawatan nggih. Ayo jal saiki jal selawatan sing apik. Lha sampean mau tampil selawatan apa? Ayo. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi asyani wa tarati atbata ya ji. Rabbal alamin ya uhailal ju. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampelaten Rahmat Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Maktum. Sunan Trajat Ratin Kosim Sunan Risari Hidayatullah. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Yes. Sunan Giri namine sinten? Sunan Bonang namine sinten? Aku. Sapa? Sunan Ngampel namanya sinten? Raden Rahmat. Ini diapalne. Saiki cita-citane arep dadi apa kamu? Cita-cita saya menjadi polisi. Nah, kaya Pak Kapolsek iki. Nyapa kok pengin dadi polisi? Gak apa-apa pengin. Ah, pengin ilangi. Gak usah sing arep mbok tilang sapa? Sing ora nganggo helm. Lah sampean mau kok ora nganggo helm, ayo. Hah, sampean kok nek dadi polisi arep nilangi sing ora nganggo helm. Lah sampean kok ora nganggo helm. Lalen.
Bocah kok iso polahe kaya ngene. Zaman munggah kok sing arep apa pengin diparingi sarung. Nggih. Digawe apa sarunge engko? Mangga. Wong sarunge digawe apa kok iso mangga? Digawe ngaji, gawe salat. Tenan. Gawe tinggu. Ya wis, wis salat nek rukuk maca apa? Rukuk. Heeh, maca apa? Pakai mic. Subhanarabbil azim wa bihamdi. Nah, nek duduk antara dua sujud maca apa? Lali ta. Robbi firli, ayo apal ora? Robbi. Loh ya. Salate 5 waktu dilakoni kabeh ora? Ora. Ora. Nggih. Sing dilakoni salat apa wae? Beduk. Beduk terus? Terus. Maghrib. Nek beduk niate piye? Usolli fardhul beduki ngono. Piye lek salat beduk piye niate? Lali ba. Oh iya, ngene iki piye? Nek salat beduk pirang rakaat? Yang lain diem. Tunggal kali kita sekawan. Nah, ngaji nak ya, ngaji. Apa minta maaf? Iki waktune lho wis jam 10 aku arep geser. Kata-kata sih untuk sarung mangga andang. Belajar sing tenanan arep dadi polisi. Ayo, ayo. Ayo. Pakailah sarung mangga dijamin nyaman dan halus dan itu apa namanya empuk. Pakailah sarung mangga dijamin nyaman dan halus dan apa namanya empuk.